Jagate saiki sansaya rame. Ubur-ubur ikan lele. Bojo ilang rondo ning kok padha teko le. Solusi le. Piye? Kayak gue kini ditutup plop. Aku wis muter-muter mupeng-mupeng tak goleki kaya ora temu-temu. Bah Gondrong ahli spiritual. Atuk itu. Teko welas, teko asih. Marang jabang bayi ini sih. Teko welas, teko asih. Marang jabang bayi ini sih. Teko welas. Jabang bayi. Oh, api ini kaya ngene. Nuwun. Nuwun. Saniki bener apa ora jane kok omah iki? Nuwun. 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 Mbah, Teko welas, teko asih. Marang nuwun. jabang bayi ini. Mbah. Mbah, Teko welas, teko asih. nuwun. Marang jabang bayi ini. Mbah. Nuwun. Mbah. Nuwun. Allah. Jane iki wong sederungan apa ora jane? Malah angkat tangan. Mbah. Jabang bayi, unak-unuk ngebleki wong tuwek. Niki kula, Mbah. Jenengane kok ngeget-geti kula. Aku isih repot le. Aku ora nampa sumbangan. Iya to, Mbah? Mosok rupaku koyo ngene golek sumbangan. Wah, aku rene iki nggo rokok karo nggo dhuwit lho, Mbah. Hah? Duit? Lungguh kono, Ger. Lungguh. Eh, Mbah. Perkara dhuwit kupinge bolong. Tak kira wong golek sumbangan. Le. Oh, mriki wau niku mboten kok pados sumbangan, Mbah. Mosok rai kula niku wong golek sumbangan, Mbah. Aku ki bingung susah lho, Mbah. Pikiran kula niku ora karo-karuan. Ora sah mbok omongke, le. Dayoku ki rata-rata rene mung sambatan. Lah nggih lho, Mbah, wong niku wau nggih kanan kados ngeten iki. Kek kula niku nggih pas dugi liwat niki wau ngertos napa niku plange ten ngajeng niku. Udute mbae mang ndi? Niki lho, Mbah. Oh iya. Niki nyuwun sewu. Le ya. Niki. Arep enakne sik le ya. Nggih, Mbah. Ker, Mbah. Kowe ora ngerokok le? Ten, Mbah. Kula duwang mboten ngrokok, Mbah.
Ya, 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 ya. Masalah kula niku akeh lho, Mbah. Nah, niki kula critakne mulai awal napa Janjane mbak iki ngerti le, weruh apa masalahmu. Mbak iki terane ya wong ampuh le. Tapi wong-wong kuwi men ngerti. Ceritamu iki kaya ngapa janjane. Ndang cerita ben gamblang. kula niku nggih pun 3 sasi niku kesruh kalih bojo kula. Kula niku salah napa nggih mboten ngertos. Bojo kula ngertos-ngertos niku pun minggat yen griya. 3 sasi niki nggih kula puadosi teng pundi-pundi mboten kepanggih. Ten kene Mara Sepah nggih mboten wonten sampai anak kula nggih kula titipne. Pripun makane niku kula nggih bingung. Dadi ceritamu kowe iki ditinggal minggat bojomu ngono to le. Oh, iya. Jenengan niku wong kula susah nggih jenengan guyu wae. Aku ki yo ngene iki lho le. Nek orang guyu cekiken. Lairmu kuwi dina apa le? Senen Legi, Mbah. Lah bojomu Bojo kula niku nek mboten klentu niku Selasa pon, Mbah. ki coba dipangan ki sik iki. Apa sih, Mbah? Wes langsung dipamah lembut. Apa sih iki? Senengane, Mbah. Kuwi jamu le. Ben iso gawe madangne pikirmu. Nggih, Mbah. Di ngene le ya. Lairmu Senen Legi, bojomu Selasa Pon. 9 karo 10. Kuwi temune weton pegat le. Wonten pegat pripun to, Mbah? Pekak. Dadi weton ae ora Jawa to le kowe. Weton pegat kuwi le, Mbah jelasne ya le ya. Nggih. Lairmu Senen Legi 45 ketemu 9, bojomu Selasa Pon 3 ketemu 7. Nggih. Dadi kuwi nek upamane nek omah-omah mbok terusne kuwi ora nemoni katentreman terus akhire yo pisah. Lah pripun, Mbah? Lah wis kadung kula ndoki 3 lho. Lah terus kepiye penjalukmu le? Nek karep kula niku nek pamane nek dibalekne nggih jenengan balekne napa niku puter guling napa niku namine napa diputer roda. Mboten saken nggih. Alah mbuh, Mbah, panjenengan santet mawon. Ngene ngger. Tak omongi ya. Nek bangsane puter giling mungkin iso, ning nek tumindak santet kuwi ora becik. Nggih, Mbah, pun kula manut jenengan mawon. Apa ya tega? Ndokmu 3 calone ora duwe ibu. Lah pripun meleh lho, Mbah, wong kula nggih pun jibek pun mumet duwe bojo. Ngerti-ngerti nggih minggat nggih mboten pamit ngoten niku. Iya le. Bae ngerti apa sing mbok karep. Tapi nek sejenise bangsane santet kuwi ora apik nek ditumindakne. Oke. Dayah tetulungan njaluk ngono-ngono kuwi mrene le. Ning ya ora dikersakne karo mbae le. Aja kuwi dosa le kuwi. Aja. Nggih, Mbah. Pun kula manut jenengan mawon. Ampe saene. Tenan lho, Mbah. Ati kula nggih ngeten iki pun kruwo antara-antara. Kula kan kudu piye? Kula nggih bingung.
ngene ya Le. Arep mbok terus-terusne. Lelakonmu kuwi umpama bojomu iso balik ning ngarepmu. Iso atut runtut omah-omah ning karo awak. Ning ya ketemune ya kuwi mang. Ketemune weton pegat. Tok terus-terusne malah dadeni abote lelakonmu iso uga dadekne abote nekmu omah-omah. Wong kula mriki niku wau nggih. Terus jenengan niku nggih saged maringi solusi. Rondo Le. Jenengan niku guyu wae lho, Mbah. Jagate saiki sansaya rame. Ubur-ubur ikan lele. Bojo ilang rondo ning kok padha teko Le. Solusi Le. Piye? Dukun kok mbok lale-lale. Anu, Mbah. Solusine jenengan niku apa tenan. Aku ora kepikiran to, Mbah. Mangkane Le, wong sing bedayah rene njaluk tetulung karo mbak iki cahyane rupane bodho sumringah mulih sangka pamitan omahe Mbak Le. Nggih, Mbah. Lah nggih lho, Mbah. Leres, Mbah, solusine jenengan. Nek kula terus-terus ning kalih bojo kula. Pikiran kula remuk. Nggih, niku, Mbah. Iya. Cocok. Ya. Rondo solusine. Ya Le, wis ngono. Muga-muga apa sing mbok karepne iso klakon. Kingko pesene mbae mulih kok kene ora usah pamit, ora usah salaman, langsung wae glunus Le ya. Jadi langsung glunus pamit mulih. Ora usah pamitan karo mbae ya Le ya. Muga kabeh iso klakon. Ubur-ubur ikan lele. Mbak yo butuh rondo Le.